Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'du. Ingkang kula takdimi Bapak Kapidanan, ingkang kula takdimi Bapak Kyai Daud, ingkang kula hormati Bapak Yai, Bapak-bapak, ingkang kula sayangi ya Bu. Ingkang sayangi ibu-ibu, mbak-mbak, sedaya-sedaya, monggo atau rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita sedaya ditakdiraken saged rawuh nderek maos yasin sesarengan, donga sesarengan, ngaos sesarengan. Mugi-mugi niat lan langkah kita sedaya saking diyo dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Sholawat salam mugi-mugi tetap kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan ngatur syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Bapak Ibu sedaya? Sehat? Bahagia apa sedih? Bahagia ya, alhamdulillah. Wonten ingkang ngantuk? Ora nggih napa pujuk? Monggo sholawat. Sholawat. Harian Ibu? Monggo sholawat harian. Allahumma sholli salaatan monggo sareng sudah kalimawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholawat nariyah, mugi-mugi kita sedaya selalu hidup yang barokah, selalu semangat ibadahipun, semangat nyambut damelipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Bapak-bapak dan sewu matur suwun rawuhipun. Monggo ngaos malih ya Bu. Ini sayyid taurikun wa taurikul jannah ma'al ilmu. Bahwasane Rasulullah sampun matur sedaya dalan niku wonten sedaya tujuan niku wonten dalane. Lah dalan untuk menuju ke surga salah setunggalé dengan ilmu agama. Mugi-mugi niat lepak kula kita sedaya niki belajar sesarengan ilmu agama dados dalan menuju ke surga. Allahumma amin. Ngoten nggih Bu, Pak? Nggih, ngoten. Tak boten dinten to nggih. Biasane kan ngeten jenengan napa ngeten iki? Film napa lewat-lewat? Napa ningali TV? Napa rokokan? Seje nggih, malam iki malam Jumat Kliwon kita yasinan sesarengan, terus ngaos sesarengan. Iki bener-bener diridhoi dening Allah. Amin. Saya Bapak-bapak, Ibu, Pak sampun ngaos yasin sesarengan nggih Bu, Pak. Terus wonten malih ngaos istighfar. Terus makdana kau sampun maos tentang apa tobat nggih Bu? Tobat. Nah, bacaan tobat salah setunggalnya gitu. Astagfirullah. Nggih. Niki kula badhe matur nggih
kaitan kali niku istighfar wal mustaqilina fil ashar. Apa to buat iman ngoten nggih? Makna apa iku ngoten nggih, Mbak? Wal mustaqilina fil ashar. Nggih niku tiyang mustaqilina niku masdar tiyang sing orang ingkang turun membiasakan maos istighfar bil ashar waktu sebelum sholat subuh. Berarti antaranya jam 3 niku niku Pak, nek tengah sekawan sampai jam sekawan. Nah niku nek arane waktu ashar. Apa Bu Pak? Ashar. Kita jenengan wae niku pesen maca mall petang niku. Apa lilian awan Pak? Mungkin kita sakit istiqomah ya Bu. Sama nek sakit mulai jam 3 sampai ungu sampun bangun ngambil air wudu dilepane apa salat Bu? Salat gitu ngoten nggih. Kita salat tahajud nyuwun dumateng Allah hajat-hajat kita nggih Bu Pak. Nek matur ngoten monggo kita biasane maos istighfar. Lah tiyang ingkang purun maos istighfar di waktu ashar gitu. Waktu menjelang subuh waktu salat niku dijamin dening Gusti Allah. Napa niku ngoten niku Pak? Iki sejaman sanes kula napa sanes kula tetapi Gusti Allah niki disebutne dalam surat Ali Imran. Surat Ali Imran niku juz 3. Nah, ngoten niku. Niku ayat 17 mungkin saged dipirsani kang ada Al-Qur'an niku was-sabirina. Apa Bu Pak? Was-sabirina yang ingkang purun maos istighfar terutama pada waktu ashar menjelang subuh bar salat tahajud ngoten niku. Remak-remak apa legah karo maos astagfirullah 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 dilebokne temana nggih Bu. Kalian ya Allah aku dosaku akeh ngoten nggih. Aku ki akeh kekuranganku ya Allah nyuwun ngapura saged ngoten nggih sama maknani. Dan itu dijamin nomor setunggal dados tiyang ingkang gadah kepribadian as-sabirina niku sabar. Apa Bu? Sabar. Nah niku tiyang niku iso memaknani maos istighfar gitu terutama waktu menjelang subuh dimaknani saestu dibiasane niku insyaallah menjadi tiyang ingkang sabar. Sabar ini jenengan ngarani napa Bu? Tabah. Tabah kuat imane terus istiqomah mboten tergesa-gesa sareh. Niku nek istilahnya sareh ngene tiyang Jawi. Dan niku nek tiyang niku sabar dalam menghadapi segala permasalahan hidup. Nun sewu iki wonten yang begitu gajah masalah Bu, coba ngaco. Sedaya tiyang pun alit boaken gadah masalah. Ini ngantuk di masalah nggih Mbak. Pegel niku yo masalah. Ora duwe duit yo masalah nggih to. Nggih to. Patine napa rada kurus. Nggih masalah nggih to. Anake rewel yo masalah. Nggih. Tanggane usir nggih masalah. Macam-macam nggih Bu. Niku masalah kehidupan. Sinten mawon ingkang purun maos istighfar, memperbanyak maos istighfar, mau mohon ampun kita terutama bacaan astagfirullahaladzim. Dan itu dijamin menjadi tiyang ingkang sabar as-sabirina. Dan tiyang itu sampun sabar insyaallah menghadapi permasalahan apa menjadi mudah. Nek mboten sabar nggih Bu, kecemplung titik karo tanggane piye to tangan gede-gede. Geger ya Pak, RT-ne ra iso nyelesaine. Yo bowi kok akhirnya yang kantor polisi nopo gara-gara tidak sabar. Sepeda niku nek gak sabar nggih, lampu abang ijo tuwabrak ya Bu. Akhirnya tuwabrakan geger. Gara-gara ora sabar. Tergesa-gesa gak sabar yang pasar itu tidak begitu. Pasar sayur, nganggo sayur, tergesa-gesa nganggo duit, nggih Bu. Iki contone wong gak sabar, tergesa nganggo duit, gak helm, aduh milih-milih duarang. Mbake duwite lali tergesa-gesa. Akhire kadang diorane barange diseneni sing dodol sayur ora diseneni. Lah nggih to, gak helm ning lampu abang ijo ditilang polisi, tapi polisine sedang kedaran.
Alhamdulillah nanti tandani deh Bu. Dan cokan saya karena kita terbiasa mau istighfar itu membawa efek. Itu karena membawa akibat dari tiang sabar. Kok yo boleh bengak ngomong. Aku jaluk kopi baku nek terbiasa istighfar. Gaya hati menjadilah apa? Ora gampang nesu. Nggih Pak nggih Bu. Ojo gampang nesu nggih Mbak. Kita lantak walakal jannah. Ojo gampang ngamuk bagimu surga. Nek gampang ngamuk bagine napa Mbak? Neraka. Nggih tau nek ngamuk wis setek setan wis ngomongi nggih nglantur ngawur nggih Bu Pak. Lah niku nek tiyang terbiasa maos istighfar tidak kehidupan. Kita tasbih itu lho Mbak, tasbih terus saya. Ini diunyang nek ana tasbih otomatis kan mikir toh. Astagfirullah, astagfirullah ngoten. Nek boten terbiasa nggih jadi ra wonten gete nggih. Iki saged diunyang nek astagfirullah. Kan iki lek sambel nggih Mbak. Jadi iki tukang masak Mbak sinten? Mbak Sumina Mas. Tukang masak nggih. Ora bumbu niku maos astagfirullah. Astagfirullah. Dan Mbak kok ngene macul nggih Mbak. Astagfirullah. Ngoten ta Mbak? Barokah nggih. Nah, niku Mbak no enteng bacaane nek boten dibiasane nggih angel abot. Makanya kula donga Allahumma inni ala dzikrika. Ya Allah tolonglah saya bisa menjadi tiyang ingkang napa saged dikir itu eling ingat termasuk bacaan istighfar niku namine zikir. Istighfar niku ibarate nek tiyang donga ra didisikne nggih Bu. Astagfirullah ibarate niku botol 1000. Botol iki kan nek diresiki-resik diseni banyu napa saged jernih diombe nggih yakin. Dan iki botol iki 1000 ruweget nggih Bu. Nek diseni napa-napa pinten Bu? Reget nek ngombe ora kurang nggih to. Waktu karo diri kita awak kita niki. Lah awak kita niku nek diri kita niku pun maos istighfar ibarate botol niku diresiki. Dadi nek botol niku wis resik, awak iki resik dileboni napa mawon saged barokah. Ngoten lho nggih to. Dilek diterangne ngaji ya saged mlebu, dijak kebaikan ya gampang nggih Bu nggih. Terus ampun dongane nggih dikabulne dening Gusti Allah. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya inna Allah setuhune wa yuhibbul niku seneng mutatahhirin. Dumateng tiyang ingkang bersuci lan tiyang ingkang kula tobat. Lah bacaan tobat salah setunggal wau astagfirullah. Kita saged nggih Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Iku nggih apa astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal qadaya. Nah itu nggih bacaan istighfar. Nek rada panjang malih nggih astagfirullahaladzim. Ngoten nggih Bu Pak. Panjang malih astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Sing paling cekak paling pendek astagfirullah. Lah niku secara psikologis mental niku nggih saged memperkuat jiwa. Nah, ngoten lho nggih. Niku aurane niku mesti kios-kios iki positif terus. Nah, berbagai macam manfaat. Terus keutamaan tiyang purun ingkang maos istighfar menurut surat Ali Imran ayat 12 nomor 2 wasodiqina didadekne menjadi hamba ingkang jujur. Apa Bu? Jujur. Nah, tiyang itu nek pengen jujur secara usaha dari rohani dari dalam memperbanyak maos istighfar. Temen uripe wong jujur, wong temen saged dipercaya. Nggih to? Sebabnya pun ada niat tobat dari hati ini kok hati ini bersih, perilakunya dirubah menjadi bersih sesuai niatnya, otomatis menjadi tiang ingkang jujur. Ada dewa seperti kita. Nah, kira terbentuk yang baik. Terus nomor 3 tiang ingkang purun membiasakan maos istighfar, terutama menjelang bagi sholat subuh.
kusuk. Salate nggih saged kusuk. Dikire nggih saged kusuk. Nek kusukipun pun tercapai, otomatis di hati manah itu menjadi tenang, tentrem. Gitu. Ala bidiklai tatmainul qulub. Bahwasanya dengan zikir maos istighfar juga ati niku badhe tenang. Tenang itu artinya apa nggih, Mbak? Boten gelisah nggih, boten bingung. Kita kok bingung galau. Dadi maos istighfar itu dijamin oleh apa? Insyaallah menjadi tenang. Cuma you understand Pak? Yes. Sakit dipahami ya Bu? Tentang istighfar iki. Tapi maos istighfar nek boten di ilmune nggih, boten ngertos. Nek ngertos ilmune dadi mantep ya Bu, Mbak. Terus nomor terakhir wal mumfikina. Tiyang ingkang purun maos istighfar dijamin dening Allah menika rezekine barokah lancar. Mesti akeh, Mbak. Dan saya mau tanya Bu, jenengan pengen gede akeh apa mboten? Pengen berapa nggih? Pengen lagi pengen gede akeh, awake sehat. Nggih to, kok ajine ra gampang tenan. Ya, menurut niku surat Ali Imran ayat 17 memperbanyak maos istighfar. Lagi wonten niku sebagai cerita niku Yai Kolil ya bakalan Mbak niku wonten satu tiang niku matur badhe curhat matur siji sing rezekine angel, nomor loro kekelangan barang, nomor telu suwe nikah tapi gak duwe anak, terus pengen duite akeh macam-macam permasalahan. Lah dipake ijazah maos istighfar. Oke apa tahun lho kan aku ki masalahku yo seje sampai yo seje tapi kok amalane kok maca istighfar bareng yo wis aja bareng saya mboten akeh tiang kawan balik Yai Kolil malih Yai nun sewu wong kula niku kelangan duit terus kula apa rezekine mboten lancar kula mboten gadah anak lah niku kok amalane kok samine istighfar niku pripun. Nah akhirnya pun ditunjukne bahwasanya istighfar itu membawa apa bermacam-macam manfaat. Salah satunya jadi apa wal mufikina rezekine menjadi lancar barokah. Orang tean ngoten lho Bu. Nek dalan niku umat niku mahroja tak kesangka-sangka. Nek tiyang turun maos istighfar. Biasanya nek ulama kiai maca istighfar sedina ping 10.000. Ngoten lho Bu. Ya Allah, ternyata apa solusine tidak terduga juga. Jenenge tiyang nggih Bu, nanti kok kepepet jalan. Oh, kepepet ya Allah ditake wong. Yo anak sesuk ujian, lha macam-macam. Berarti sakit beroperasi, apa macam-macam permasalahan kehidupan. Solusine agama niku memperbanyak maos istighfar. Istighfar itu artinya mohon ampun. Kita itu kan banyak kesalahan gitu. Kita beda salah mau mboten enggak? Biasanya kan ana mboten. Kuwata kula nggih kuwata ya, Mbak. Lah gitu. Lah sebaik-baik yang ingkang berbuat salah dosa niku cepat-cepat mohon ampun. Kata sikate tobat. Bacaane tobat salah setunggalnya maos istighfar. Tidak mengulangi perbuatan dosanya lagi. Nah itu dijamin yang terakhir rezekine lancar. Terus iki mboten dhuwit tok lho nggih Bu. Awak sehat beres, rezeki dulur akeh beres, rezeki anak sing baik niku nggih rezeki. Lah tiyang ingkang purun maos istighfar kesimpulannya nomor setunggal nggih wasofina menjadi tiyang ingkang sabar insyaallah segala permasalahan akan menjadi mudah. Terus nomor kali kok menjadi tiang ingkang wasqotikina tiang ingkang jujur. Nanti otomatis jujur to. Mohon ampun. Terus nomor 3 menjadi walqonitina menjadi tiang ingkang apa ibadahe khusyuk. Khusyuk niku wis macem-macem.
surga Allah sesaat dan disebut dunia akhirat. Allahumma amin. Mugi-mugi semua yang bermasalah kaki gladaki diparingi solusi dening Allah, menjadi hamba ingkang benar-benar sabar, hamba ingkang benar-benar taat lan diridhoi dening Allah. Allahumma amin. Sampun wonten masalah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hamin alaina fi saqatul maut wa najata minan nari wa lafa indal hisab. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami semua ya Allah. Dosa mulai kami semua balik hingga sekarang dan dosa yang akan datang ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Ya Allah, berilah kebaikan keselamatan pada agama kami ya Allah. Berilah barokah pada hidup kami ya Allah. Beri barokah pada rezeki kami ya Allah. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah hamba semua kami semua ya Allah mendapat rahmat sebelum meninggal dunia ya Allah. Mendapat rahmat dalam meninggal dunia ya Allah. Mendapat rahmat setelah meninggal dunia ya Allah. Mudahkan kami semua nanti dalam menghadapi syafaqatul maut ya Allah. Hindarkan kami semua dari siksa api neraka ya Allah. Karena hanya Engkau yang Maha Kuasa ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa asyri. Allahumma maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah. Urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami semua untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma tawil a'marana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat, bisa ibadah ya Allah. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Apabila di antara kami dan keluarga kami ada yang sakit ya Allah, tolonglah ya Allah, sembuhkan mereka ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Bersabit iman ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami. Ila qariqaribna terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa nisyarabna terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Waqdi haisana fid wa dunya innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah, kita perlu pada Allah Ta'ala Al-Quran, wajah buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami, membaca, mengamalkan ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wazayyidni bil ilmi ya Allah, berilah ketenangan batin, kebahagiaan pada kami semua. Wa alimna bit taqwa, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas solihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbi salli muqimah shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang bahagia, tenang, tentram dalam lindungan-Mu ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang bisa mendirikan sholat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua
akhir kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.